Pangertosan apresiasi drama inggih punika kegiatan maos ninggali menghayati mangertosi utawi ngaosi karya drama. Anjosipun mengapresiasi drama inggih menika kangge ngapresiasi paraga drama, mangertos drama kanthi jero lan nyerap nilai-nilai ingkang wonten ing salebetipun drama. Sebagian manfaat apresiasi drama piyambak yaiku nglatih kesadaran manahaken kritis, nginggahaken kecerdasan emosional, nginggahaken proyeksi swanten, artikulasi tembung, lan kefasahan basan, ngembangaken kreativitas, ngembangaken keterampilan nyireng lan ngamati, lan ngembangaken raos pitados diri. Nalika ngapresiasi drama, sawetara unsur sing kudu digatekake yaiku siji, unsur intrinsik yaiku unsur-unsur ing drama kayata tema, amanat, plot, latar, dan lain-lain. Loro, unsur ekstrinsik yaiku unsur-unsur kang bantu drama lumaku saka jaba struktur drama kayata biografi, pengarang, lan sosial budaya masyarakat. Telu, unsur seni yaiku unsur sing ana gandengane karo desain panggung, fashion, pencahayaan, dan lain-lain. 4. Teknik yaiku teknik sing digunakake ing pagelaran drama kayata cahaya, acting, setting, lan lain-lain. Aspek visual lan auditory ing sinau basa Jawa nyakup panggunaan media kang ngalibatake visual utawa penglihatan lan auditory utawa pendengaran kanggo bantu pemahaman lan panguwasan basa Jawa. Contoh saka aspek visual yaiku tulisane aksara Jawa, gambar lan ilustrasi, media pembelajaran, video utawa infografis, lan buku materi tulis. Contoh saka aspek auditory yaiku pangucapan lan intonasi, dialog lan percakapan, podcast lan rekaman suara, serta lagu lan musik. Kanthi nggabungake lor aspek kasebut, pengajaran basa Jawa jadi luwih efektif lan narik kawigaten. Saengga siswa luwih cepet mangerteni basa ing konteks kang luwih jembar. Salajengipun yaiku teknik mengapresiasi drama. Teknik mengapresiasi drama ana telu yaiku 1. Menganalisis plot yaiku fokus ing konflik kang muncul ing cerita, kalebu konflik internal utawa konflik eksternal. 2. Memahami karakter utawa tokoh. 3. Menganalisis tema lan pesan. Salajengipun mengapresiasi drama, kita perlu menganalisis temane. Mboten ngertos temane cinta, persahabatan lan sakliyanipun. Pesan ing sakjroning sakjroning drama juga perlu digatekake, iso wae kritik sosial, moral, lan sakliyan-liyane. 4. Memahami dialog ing drama. 5. Memahami struktur ing sakjroning drama.